ora wani. Nek ora wani minggat to. Eko. Oke. Kualek ora. Oh, oke, Mas. Nyuwun ngapura ya salah tompo. Lah piye lah lah sampean ngomong yo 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 ora cetha. Sesoko kaduan kula nampa yo ora cetha dadasare lagi kanggo headset. Apa? Lagi kanggo headset. Kuping kula kula seseli headset. Paham ora? Wah, paten desa. Headset. Ya ya ya. Lah mulane kula ora pati krungu. Iki ya perang. Satriya e. Padake. Mungsa sapa? Satriya sing jeneng Laden Sencaki. Kok ora babak, ora tatu kok mundur. Nek nyawang nganggo mlipat, Man. Nih, dodone bilu elem. Kenang apa dinjloki Sencaki. Sur tambur miang suling pepanden talutak miwa bandero kakondo ma warno warno indo colo triana sri kaworyan Nuwun sewu ngger anak Mas Kurupati. Wonten dawuh paman. Nyandhet hanggen kula badhe lumawat wonten ing pertapan Saptawarga. Inggih, kula ngertos ning sareh nggih, ngger. Anggen kula nyandhet tindhaipun Angger Kurupati menika sejatosipun namung badhe ngesokaken panguneg-unegipun ingkang paman ing plasa jener. Nuwun sewu. Ingkang Rama sampun paring pangandikan piyambak bilih kula menika dipun titipi momong para sata Kurawa. Klebet panjenengan sak kadang kadean ingkang kedah kula mong wonten negari Ngastina mriki. Nggih. Lah gandeng sinuwun Prabu Destarata menika sampun paring dawuh menawi kula kedah momong dhateng para sata Kurawa. Wajibe wong ingkang sampun sinampiran pakaryan sudah momong dateng lare-lare menika namung mligi setunggal ingkang dipun gayuh sagedipun lare-lare menika mangke saged mukti ngawibawa Nyokrawati Mbah Udendra.
panjenengan saged muti sak kadang kadean kula mboten njaluk napa-napa kok nggih kula mboten nyuwun napa-napa. Ning jeneng wong momong niku nek sing dimong niku iso mukti mongko ya kebegan derajat lan pangkat sing momong niku marem. Paringipun paman kados pundi? Kula nyadhong dawuh. Nawala menika dipun aturaken ing kenging bibi nggih menika Dewi Kunti lan para kadang Pandhawa. Wonten ing Saptawarga. Namung sak mangke tindakipun anggere Kurupati kedah sareng kalian para Pandhawa. Jalaranipun menapa dening Jeneng Andika paring dawuh mekaten paman? Rawuhipun para Pandhawa menika nuwun sewu mangke sampun ngantos dipun jujukaken wonten ing negari Ngastina. Nanging supados kampir rumiyin wonten ing kita Pramana Koti wonten ing Waranawata. Ing mriku mangke badhe wonten wewangunan ingkang kula damel kinarya papan pesanggrahanipun para Pandhawa ingkang winastan pesanggrahan Bale Gala-Gala. Bale Gala-Gala inggih. Lajeng napa ingkang dipun galih dening Paman Suman? Toko Pandhawa dadak dipun ampiraken wonten ing madyaning Bale Gala-Gala. Oh inggih ngaten nggih, babar pisan badhe kula blakakaken. Kula nggadahi krentek kados mekaten menika, jalaran kula menika ngeman yen to negara Ngastina menika dados darbeking para Pandhawa. Kula nggadahi niat kados mekaten menika dalasaripun kula menika ngeman menawi Kurawa mangke menika mboten komanan kamukten. Nadyan dedhasar Ngastina menika titipanipun Prabu Pandhu. Nanging nuwun sewu, sak sedanipun Prabu Pandhu dumugi sepriki menika sampun pinten taun. Mongko sing gula mentah negara Ngastina menika ingkang rama inggih menika Kakang Adipati Destarata. Nadyan ingkang rama sampun rumaos minangka dados ratu wakil ning napa sing ditindakake Kang Rama jagi negari Ngastina menika kudu entuk inggih menika leliru ingkang sak traju lan sak bobot. Kudu entuk ijol ingkang sak traju lan sak bobot inggih menika negari Ngastina. Coba bisa menika kula aturi menggalih. Upama Ngastina dikukup dening para Pandhawa, terus panjenengan sak kadang-kadean arep mapan teng pundi, arep mapan neng gone sapa? Monggo dawuhipun ing Rama, panjenengan menika kadang pembayun kudu bisa bebodra. Nuwun sewu, wong bebodra niku angel lho, Nger. Wong bebodra, wong yasa niku nek ora wong rangkep lahir lan batine ora bakal iso kelakon. Monggo panjenengan dipun dawuh supados bebodra menika tumrap kula menika angel dipun gayuh. Lah gampilipun sak mangke kanthi caranipun ingkang paman pun Suman Ngastina sampun ngantos wangsul wonten pangwaosipun para Pandhawa. Nanging Ngastina tetep dadi pangwaosipun anak Mas Kurupati sak kadang kadean. Carane pripun? Carane Pandhawa kudu mati. Wah geseh meneh iki pisan. Jan wis panjenengan lak kowe didhawuhi to Mas supaya aja melu-melu. Nadyan kula tebih paranipun anggen kula sowan kabiyantara kersanipun papan. Ning wanter dawuhipun Kanjeng Rama niki kudu ditindakake ampun kados dawuh Karti sampe komele mengke ndak napa dukane Kang Rama utawi Kanjeng Rama Prabu Destarata. Dur ngertimu apa? Kowe seneng, kowe susah melu susah. Saiki tak takoni, kowe antaraning susah lan seneng kowe milih sing ngendi? Gak milih sing seneng, nek melu seneng kowe meneng wae rasah cerewet. Iki perkaraku. Babakan bobol boroting lelakon yen ana apa-apane sengkuni sing nanggung Suman sing bakal tanggung jawab. Lajeng nahi ngaten. Pandhawa mangke dipun ampiraken wonten ing kita Pramana Koti wonten ing Bali Gala-Gala. Iya, pancen mengkono. Ingkang saking menika panjenengan kula aturi bidal rumiyin dipunodol dening para Sata Kurawa. Mekaten paman inggih nger. Mangke kula ingkang badhe damel yasa bali, kula ingkang badhe damel srana supados bali menika saged enggal madeg wonten ing kita Pramana Koti. Kula borongaken dhateng paman menawi wantos wonten dukanipun Kanjeng Rama, kula sing tanggung jawab. Mboten sah kuwatir yen ana apa-apane sengkuni wanita mbok kanggo kamulyaning para Kurawa kok nggih saestu menika. Rai ngaten kula kantun nderek karta marma wonten timbalan. Metu njaba nang bangoto ora budhaling wadya nggih nono ngestaken dawar madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Angsa nembakang piniji
sang ngapatyo sikro medal kondang watyo polomangku rumahap kang poro watyo anambi dawuhira tan wonten kang samya kantun amung nenggo pendhik bidal wasnya rampung datang mamat menawi katitik perso satu kabedalkan semuanya jiwanci budul mboten badang jiwan yang tak kabe podo miranti itu mulai nembang ngotong ngeropisan dandan pindu melumpuk pinggelu budul non marmatal pasilan nyun tambahin mengistu sing hati-hati aja kaya bocah cilik ngere karto marmo Oh.
Sumangkah anggro sesumbar lindu bumi kuncing kumaludup. Ong maludup kundur ketup lumembak menyukang kumambang. Ong Raden Suman panjenengan nimbali dhateng suwanipun ing abdipun Pati Kuruncana. Kuruncana wonten dawuh. Nadyan kowe kuwi dadi abdi patih nanging kondang kumandang yen to kowe kuwi undagi tukang yasa wewangunan. Peranganing wewangunan negara Ngastina iki ingkang yasa kowe. Nggih, mekaten Gusti Harya Suman lajeng keparengipun. Kowe duwe anak 5. Iya. Menika ingkang kula kanthi kalih Kurundaga lan Kurunjaya. Menika anak kula estunipun cacahipun gangsal. Nah, anakmu iriten neneng kutha Pramanakoti. Pernah ana ing Waranawata. Eneng kono kowe gaweya wujuding bale utawa wangunan sing ngedi lan peni sing endah sebab bale kuwi mengko bakal dadi pesanggraning para Pandhawa ngene bakal nampa negara Ngastina saka Kanjeng Kakang Adipati Destarata. Kula kedah yasa bali Raden Suman. Iya, pancen mengkono menapa kula mbok keparing nyuwuni dipalilah saking sinuwun Prabu Destarata. Wis ta, aku wis sing tanggung jawab. Aku sing wis dipasrahi dening Kakang Adipati supaya mernahake bakal suwane para Pandhawa sartane Dewi Kunti Talibrata. Mekaten Raden Suman. Iya. Menawi telu mekaten kula namung sendika ndederek. Ning tak jaluk suwene nggonmu bangun bali mau aja suwe-suwe. Aja nganti suwe-suwe ketapno wadya balamu lan anak-anakmu supaya yasa bali mau ning wanti-wanti. Piranti ning wangunan mau boreh ana ya kuwi mimis sarta utawa obat mimis diborehake ana ing cagaking bali. Dhuwurane bali mau jotok gawe saka barang ingkang atos nanging cukup rapak utawa kayu garing lan godhong-godhongan sing garing. Sawise kuwi tok soki gandha rukem. Lho. Keparengipun Raden Suman menika dos pundi? Wis ta, ora usah ngeyel ta. Kowe njaluk dhuwit pira, njaluk opah pira mengko bakal tak paringi. Paton apa sing tak dawuhake iki tindakno. Cagaing bali oleh sono ya ku ya bating mimis nduwurane mengko sok ana gandha rukem. Yen kowe ngestokake dawing Raden Suman kowe mengko mesti bakal mukti ngawungi bawanya Krawati Mbah Udendha. Menawi perintahipun Raden Suman kados mekaten kula kan mung derek dinten samangke kula ana kula madal pasilan jumujuk wonten ing Waranawata mangun bali kinada pesanggrahanipun para Pandhawa. Ning wanti-wanti ku aja suwe-suwe ya Kuruncana. Mriki nggih ngestakaken dawuh. Aja suwe-suwe tenan lho. Nggih, nyuwun pamit Raden Suman. Muga-muga Kuruncana ora golek ya apa ta sababe wewangunan bali tak kon burai obat mimis sartane gandha rukem. Lamun Pandhawa kelakon mlebu telenging bali iki mengko dadi pancatan nggon bisa muktekake karo anak-anak Kurawa. Muga-muga Gusti ngijabah ana karepe Harya Suman.
sinayeng manglung mintonaken. Mintonaken dewi kramaniro kang kumitiran ing asto. Kang mitiran ing asto aning asto. Kadanging pun ngakang Setyaki. Wonten dawuh, Mas. Aja kaget rasamu kowe tak kandhi. Budhal saka negara ing Mandura. Dri. Ing wigati miturut kabar ingkang tak tampa kok kaya ora kepenakke pikir. Barengipun paring dawuh mekaten. Kadang-kadang para Pandhawa ninggal praja Ngastina. Mongko kabar ingkang tak tampa tansah digegasah atine dening para Kurawa. Wekasan para Pandhawa samengko mapan ning Saptawarga Setyaki wonten dawuh. Kowe ngerti to? Wiwit saka ketemu ana ing masaranyar negara Ngastina do nalika semana aku wis kaya wis ora usah pisah karo adik-adikku para Pandhawa. Mula kinarya nyatakake babagan kananing para Pandhawa dina samengko mun ngakang bakal luparap ana ing Saptawarga. Niliki marang adik-adikku para Pandhawa. Menawi ngaten dipun parangaken kula nderek Kakang Mas. Pun ngakang ora bakal bisa pisah lawan sira Siadi Setyaki. Dari matur sembah nuwun. Mung aku tak ngambah Jumantara Siadi ngentutno ayang-ayanganing pun Kakang. Suwawi kula nderekaken dina samengko mangkat. Suwawi kula nderekaken Kakang Mas Narayana. Ayuto kebabak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungguin ngaloko wah kaget aku jurnin jadi cuceng ajurib budaling mula soto Kurawa ora pangling ono menungso ngagelah ono yondo mentang kaya gendiwo. Monggo barang tak lilang-liling kaya wis tau ketemu lan kaya wis tau tepung. Iki sapa? Pangudur rasamu tan prabeda kaya atiku. Kaya wis tau weruh lan kaya wis tau ngerti marang pawongan sing ning ngarepku. Yen ora kleru jaman ana lelakon pasaranyar ning negara Ngastina. Nalika semana aku ngajar karo wong-wong sing kajarine kuwi kadang nata. Apa sing tak ajar mbiyen kowe? Lah, candrak kowe mbiyen jotosi aku kowe mbiyen. Panusmaning jajalanet. Sukertaning bawana kowe mbelani karo satriya saka negara Mandura kang aran Raden Narayana. Apa kowe sing jeneng Setyaki? Dasar para nyata. Kowe nek ora kleru durung mogati. Dudu. Mawur. Kartomarmo. Yo, aku Kartomarmo. Peranganing soto Kurawa dasar para nyata. Setyakar nendi? Masing tak takoni Kurawa. Kowe arep menyang endi lan apa sediyane dening Wiratwadya Bala segelar sepapan tu bae ngarang apa jati ngarang pe megar kaya jamur barat ora sandak tak takon karepe para soto Kurawa semingkir.
Papan iki kang liwat para soto Kurawa. Aku endo ngiwa, kowe ngiwa. Aku minglar nengen, kowe ya melu nengen. Tegese aku ora liwat dalan kene. Kena liwat dalan kene nanging kudu ngerti lan apa wigatining para soto Kurawa. Yen ora gelem bloko karo aku kena tak upamake nglakokake dom sumruping banyu. Lo gedhe sujanamu, opo-opomu. Entuk bacot entuk rudo paripeksa. Gage arep rudo paripeksa karo Setyaki jajalen. Kadanging Raden Naryana ora minggat dedeg dhateng mungkin marganing patimu gletho sirahmu randha kejumuk sawas urip. Jotosi aku barat. Thank you.
musgar. Ayo. Senjaki. Wah, kijeng tahu ngamuk neng pacalannya, ta? Kau tahu jotosi aku tak kowe? Neng kene, titi wanci, kalau mongco kowe tak wales. Ayo, iki citraksi. Ngawul. Iki kok ngawul-awulan tau iki? Durma gati. Durma gada. Kenalan, beulak. Nganti kesasal. Yo. Ayo are ngopo? Jebol dadamu. Jebolen. Modal dening aku. Hah. Dian. Wah. Wah. Wah jigel ngono. Atos tenan iki menungsan iki. Wonge atos, swalane atos. Wah. Bos. Dian. Barisan menggok mawon man, menggak metu ngendi, samun ngantos liwat margi meniko, sebabe kulo panggih, kalian satrio naminipun Senjaki, Igi Setyaki, wah, tiangipun alit ning atose ra jamak-jamak, laga tadi badak muting penyonya ki gelet wah, Igi, man kulo perang kalian Setyaki, welah dalah. Masa nono wae laku ning para sata Kurawa. Kowe kalah mo. Iya, pangestunipun kawon. Mundur kana ngasuk anakku cah lanang. Sing bagus dhewe kok nganti kalah. Kula sumanggaken, Man. Kula nggih kawon. Surtayu iki. Ora sembadra le gondrong. Rambut itu tumpang kiwa tengen ning nyatane bareng perang wis. Ora ana apa-apane. Inggih. Kurawa yang greneng sega gemeruduk nek kon temandang wis ora ana apa-apane. Iki ya perang. Satriya e. Padake. Mung sapa? Satriya sing jeneng Laden Senjaki. Kok ora babak, ora tatu kok mundur. Nek nyawang nganggo mlipat, Man. Nih, dodone bilu elem. Kena ngapa dinjloki Senjaki. Ketemu Senjaki pandeng-pandengan. Heeh. Kaya pitik jagone ya. Ha iya. Padha-padha wanine, padha-padha wanine. Bareng niku Senjaki mati dening aku. Ayo tibano, trocone jajane bles. Kena kena udan. Lho. Kena dadane lapopo man mecicil mlipate lo tonyo mleh.
Mau ning nganggo tangan siji, nganggo tangan loro. Blus. Kana ngglecak. Oh lah. Tetep mendeleng ning ombalang niku kula ngantem saut tangan kula diendhani genjleng lae kula. Blus. Mbun-bunan kula tutup cekeli man. Lah, mbun-bunamu kok tak cekeli? Nek nyawane mencelat. Nyawa iki ora liwat mbun-bunan. Wah, sing ngomong sapa kula degep ngoten niku. Barang lagi dijekep lu candak sila kula jebleske. Le pelang niku sing caking ngece banget, Man. Ngece piye? Ngeten iki lho. Acem tenan. Dendam ati kula, Man. Dadi meng sila kula dijoloke jleng ngoten niku. Terus bareng ajeng maju sikut lai kula jleng. Terus sikut cangkem kula jleng. Terus tangane ngoten iki. Ngoten. Ngaku iki to, nggo laktek. Menggo jajal kula pameli niki mengkene dienggo sinau kala kula wae ban pelange ya apik ora mung waton ora mung kalah terus. Jaman maju. Nah ngene. Ah ngene terus cedak cengenen terus diuntalke. Ngene niku. Man sampean mah maju. Sikut. Terus iki ngene iki. Ngene iki terus di jeng jeng jeng. Jeng jeng jeng. Diuntalke. Gledak. Sampai tangi tamplong le, gedak. Terus ikut, jeng, cek, ngerti di, jeng, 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 plek, us. Kok dikeke tengah-tengah barang? Ibon, marpora mangkel, kulon iku catel iya, kajen keli ngantong negolo ngestino, emeng pelang meng dikonten ke, meng dikonten ke. Padahal ke apa? Semangkean lah. Nek cara aku nek ora trimo nyekel gaman maju meneh. Sapa? Ha ya kowe kuwi. Maksude nek pancen atine iki kurang marem tur dendam karo Senjaki golek gaman tumbak pagoda apa pedhang maju meneh. Oh, aleman. Ambok mundul. Nggo pedhang melat saut Senjaki geboke cengel kula. Wah, cigal cengele. Melekos ja malen. Ming mungsa Senjaki kok del kalah ki rumangsaku Kurawa ki njer. Gaweane iki apa lho, Dewa? Sapa sing arek kira-kira njajal kadigdayan guna kasantikan? Wih! Citraksi. Nggih, Man. Arep ngopo? Mumung suwe. Maju le, Senjaki Patenana. Kandang Bali. Kok kula niku. Nenek-nenek tu mandang niku cecek-cecek-cecek-cecek. Cecek-ceket. Nggih. Begitu. Sesa-sesa sampean sisi traksi. Mas wong niku langsung klepat langsung kula rampung iki, Man. Sing tok rampungke Kuwaci. Lho. Kok Kuwaci to? Lha sampean ngomong napa? Citraksi Senjaki Patenana. Wah, mes communication. Tegese apa? Salah tampa. Krungu kula Citraksi Kuwaci entekno. Ora tak oncek langsung tamplok kabeh, Man. Oh, berarti lemu nampa ki Kuwaci entekno. Nggih. Asing bayar. Lah mbuh. Bapak-bapak kula mureng-mureng, Man. Kok waci sak renteng kula geret klomplok kabeh. Sing penting ra temandang. Sing tak maksud. Nggih. Ha gene iso apik omongane. Nggih. Nek alon ki engko ndak alon wae omong ndak kami sosolen. Nggih, Man. Lah. Sing tak karepke. Nggih. Senjaki Patenana ora wani. Ora wani kok mangkat. Kuro alon-alon bae alon. Alon bae ndak kami sosolen alon bae. Krungu kula. Krungu kula Kuwaci, Kuwaci. Ning sing tak karepke Senjaki ora wani.
Nek ora wani minggat to. Eko. Oke. Kuwale ora. Oh, oke, Mang. Nyuwun ngapura ya salah tompo. Lah piye lah sampean lah mong yo ora cetha. Seseko kadohan kula nampa yo ora cetha dadasare lagi kanggo headset. Apa? Lagi kanggo headset. Kuping kula seseli headset. Paham ora? Wah, paten desa. Headset. Ya. Lah mulane kula ora pati krungu. Krungu kula kuwaci entekno. Brebet mau dasare kepengin ngemut anu ngemil. Wis mundur. Wis mundur. Sing geguyu ming wong loro mundur gawe. Ngono e kok mempengi ra jamak-jamak. Rumangsaku kaya apa wae. Kurawa rebut balung tanpa isi rebutan kemiri kopong. Maju ora ana sambung rapete karo Raden Setyaki nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung rasa metuke satriya jenenge Setyaki. Gumono wis katon padhang dalan iki bakal tak anggo liwat dereke Kakang Mas Narayana. Upama kawanguran dening penjangkane mesti aku bakal didukani. Kakang Mas sampun tebi-tebi anggenipun tindak. Kula ingin tansah memanuki tindakipun Kakang Mas Narayana. Thank you.
ingkang lenggah madaning pertapan Sunya Pringgo. Napa tilas lenggah Ngersi Subali nengge wujud wanara ing madhep Brahmana ingkang nalika semanten peparap Sang Resi Jembawan Yogabi Jembawan wujud wanara wis kladuk yuswa risa juga lenggah madaning pacrabakan sinebo ingkang putra putri hatmajanipun Sang Kapi Jembawan inggih menika ingkang wangi Endang Jembawati sawetawis katingal kodhang sutaning garis Sang Kapi Jembawan mulat ingkang putra ingkang tansah ambebudhe tiyastanipun ingkang rama mila tambuh-tambuh sutaning galih Sang Kapi Jembawan boyono pari gawe apa dinenengi Sang Jembawati tansah caket lenggah ingkang rama arisan juga sambil ngamat daning pendhawi pecrabakan sigra aswandangu ingkang putra Sang Jembawati Sang Kapi Jembawan mangono jeneng pangandika ingkang dereng kababaring lisan Kembang pompong terate bang rerayungan lomba lengkung tumalong rumambat wit liang
kowe semukan mawur raras. Om Mastunama Sidam karing bawono langgeng. Anakku nggih anakku wong ayu. Jembawati nganti bingung bingleng kenganglangan penggali yang wong tua lamun nyumurupi kananmu inggeng bido lawan adat inggeng wis moro coba to aku kuwi swijining brahmana wong atuamu kuwi swijining pandito mongko pendak-pendak aku lenggah mbok caketi pendak-pendak aku mapan menyangan diwai kuwi tansah caket kelawan lenggahipun romo nganti kala mangsa rada telat nggonku ngaturake panembah marang panguwasaning Gusti Ngakarya jagat ya mung merga saka nggo caketi nggone pun Rama kepengin mahasing asamun mongko adat lupu ya ingkang wis kelakon kowe kuwi pendak-pendak mesti dolan kelawan kanca-kancamu sakbarakan ana ing sakiwa tengening pertapan kene lha kuwi santuk sak candra iki kok tansah mapan oneng pertapan kuwi janjane kowe kuwi duwe penjaluk apa lan karepmu piye tono matur mawon kang ngesanipun Kang Rama Gusti Ayu ana tetembungan anak polah bapa keprada aya ta Dik iya nang nganti panjenengan menika nggadahi pepengin kok ora gelem ngendika kalih Kang Rama niku jenenge sampeyan gegasah penggalihe wong tuwa aya ta Dik iya mula panjenengan saenipun matur kan Kang Rama napa sing dikersake ora-orane Kang Rama niku ajeng duka wong sing jeneng anak anak siji-sijine kaya ngeten iki lak tumrapula rak panjenengan nuwun sewu niku dadi swarganing Kang Rama nek panjenengan iso gawe tentreming Kang Rama niku panjenengan iso nyuwargake Kang Rama ning nek anak ming gawe gegasah pikire wong tuwa ora gawe tentrem nanging malah gawe bingung niku tegese anak sing ora iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa niku bakal entuk dosa sing tanpa pangapura aja tadi ah. Rasa cepet-cepet kaget aku mak nopo sing dikedakke dikake Mbak Yuni ku leres panjenengan kudune matur cobloko kemawon mban wonten dawuh anakku ora kenapa-kenapa to sak ngertos kula mboten wong ndek adat saben niku sok kula jak supaya metu enten kiwa tengening pertapan dolan kali rencang sakbarakane sinau sareng kelompok belajar lan sak piturutipun lha kok saniki pun mboten purun medal wonten sakiwa tengening pertapan niku janjane kula dhewe ya bingung gek ana apa gek kepripun ning ya kula ora wani takon wong jejere kula niku namung abdi yo ning rak kowe ora nyawang kahanan sing aneh-anehi sing disandang dening Atmajaku Jembawati. Aneh-aneh pripun to Gusti Penembahan? Wong nyatanipun nggih ngonten niku wis adat sabene kok ya. Monggo bareng tak waspadake ana bab ingkang Nyolowadi. Ingkang sajake ginebeng ana ing atine anakku si Jembawati. Nun, sing ginebeng ana ing atine anakku si Jembawati. Kula wis wungsal wangsul nyuwun priksa niku ya ora gelem bloko. Lah mbok menawi panjenengan sang tapa penemban Jembawan nika nanting Kang Putra terus Kang Putra purun bloko niku ra malah kepasang yogya katujuwe ngene. Yo. Mula aku tak ndangu karo anakku iki. Nggih kula semanggaken. Apa sing dikendikake karo mban mau pancen bener, Mbuwati? Sing jeneng anakku iku kudu iso nyuwargake kelawan wong tuwa, ora kok ateges. Wong tuane nggal-nggal mapan ana ing kasuwargan kuwi ora nanging sing jeneng wong urip ana ing alam padhang kuwi uga ngrasakake kasuwarganing urip kaya dene pun Rama iki ya nyumurupi marang kahanan ingkang tansah caket kan para kanca-kancamu sakbarakan ana ing pertapan padha geguyonan gegojekan sendon-sendon sesindenan bebarengan wae penggaling pun Rama kuwi ngrasakake tentrem ingkang tanpa upama dengan ono penangisi anak kuwi
tumrap aku yen to ora gelem bloko lawan wong tuwa, mesti bakal tambuh-tambuh pitakoning wong tuwa wekasane kang mangkono, bakal marawoso marang pikirane wong tuwa ing wekasane ora bisa jenak lan ora iso tentrem. Mula kang sangka kuwina cahayu blawi bloko. Eneng apa? Pun Rama bakal sak biantu kelawan sira Atmajaku Jembawati cahayu. Wanudya yutama ngambararum ngambararum Sang Kusuma. Ngambararum Sang Kusuma. Tanipun ingkang putra tadah wadono Kanjeng Rama istunipun ajri anggen kula badhe menjo atur ngersa maduka Kanjeng Rama Panemban. Lah kok wedi iki piye? Arep marang sapa meneh kowe menjo atur yen ora kalawan pun Rama jer. Kowe iki yat majaku, pantese ana apa ta apa mesti bakal mbok aturake marang ramamu ning pertapan kene. Nuwun sewu. Istunipun anggen kula tansah nyaketi dhateng jengandhe Kanjeng Rama menika supados paduka menika spaosaken dhateng ewa-ewan ingkang dumadi wonten ing pun Jembawati Rama. Lho, Gusik. Owawan piye? Mongko tak sawang kowe isih katon ayu, tak sawang kowe isih katon manis lan merakati. Lah kok dadi kowe maturna owawan ki piye? Tobat Kanjeng Rama kados menyanggen kula badhe matur. Rawi mangke kula munjo atung sawatuku Kanjeng Rama tartentu paduka badhe duka kalian kang putra pun Jembawati. Ora Cahayu. Anakku mung siji kowe. Nek nganti eneng apa-apa ana tetembungan anak polah wong tuwa kudu pradah. Aku kudu bisa nuruti apa kang dadi panjalukmu lan kudu iso ngrampungke apa kang dadi perkaramu. Kula aturi Mas pausaken dhateng jasad kula Rama. Monggo kula trima pasaken ingkang kanthi tetelo. Menawi paduka nyumurupi dhateng badan kula, kula trimi dhateng padaran kula. Ingkang sampun menjuluk kados mekaten, waduh mati aku. Waduh mati aku, Mbak. Duh mati aku mban. Lah kok dadi kaya ngono kahanane momongan mulai mu momong piye? Enten apa ta? Kula niku mboten damang. Kowe iki kudune luwih ngerti tinimbang aku. Marata sawangen. Sawangen kahanan wawane si Jembawati. Bareng dheweke ngandhakake yen to wetenge wis menjuluk kaya mengono mak tratap atiku. Mula ta mula tak sawang kok kaya katon saya lemu jebul tinemune. Wah, jan. Oh, anakku ngger. Anakku. Mula ta mula sing jeneng wanita kuwi wanuh marang tata. Aja banget-banget kon ngumbar marang kekarepaning nafsu ingkang mengkone bakal gawe tuna uripmu. Tanpa petung kowe nglakoni itu mindak sing ora-ora nganti kaya ngono kahanane iki piye mban? Nuwun prisa niku enten apa? Kula niku mboten dong. Momong amu meteng mban. Lho. Halim. Hamil. Yo, meteng. Wetenge menjuluk sajake wis ora mung sak candra rong candra nanging wis gedhe kandutan sing digawa dening Jembawati. Alah sumpah kula wani mati kula dereng tau ingkang garwa anu ingkang putra menika pinanggih kalian priya pundi kula niku dereng nate ngertos malah wong sawangsa dipun cedhaki priya nggih mboten nate purun disuwuni prisa naminipun dipun cuwuri nomeripun nggih mboten dipun paringi. Niku nandhaken ingkang putra menika pancen wanita ingkang manuh dhateng tata lan boten dadi tumindak ingkang boten-boten. Ning nyatane kahanane kaya ngono. Lah inggih kula nggih kumun to. Terus nendi ngaten lho.
Lah kok dadi saka yang ngoten menika Gusti Ayu kok iso nglimpekke kalih kula niku lho. Apa kowe ora weruh? Mboten saestu kapejaona kula nderek. Kula mboten mangertos. Jembawati. Jembawati. Wonten mari ngadawuh. Upama ana wong lanang ingkang tumindak kaya mangkono mesti bakal tak dodhok korine tak kinang gambir lan suruwe. Tak terke supaya kowe ditampa menawa dadi jatuh kramane aja nganti dijabang kang ana kandutanmu mau dadi bocah ingkang ora duwe sudarma. Monggo mundak dipepoyok dening sak pepadaning urip. Eman-eman karo anak sing tok kandhut. Nyuwun pangapunten menawi kula waloka menapa duwan jeng rawuh mboten duka. Ora, ora, waton kowe gelem bloko aku ora bakal duka karo kowe. Menawa Kanjeng Rama tasih kemutan duk nalika kula nyuwun dipalilah. Pamit badhe nonton wujudipun masalah nyar negari Ngastina. Yo, aku kelingan jaman semono. Inggih. Lan kuwi durung suwe kelakone. Mila mengaten. Sabanjure Kanjeng Rama kula pinanggih kalian priya ingkang nami Raden Narayana. Samangke lajeng nuwun sewu tiyang sepuhipun inggih sudarmanipun jejabang wonten kandhutanipun ingkang putra menika inggih Raden Narayana menika Kanjeng Rama. Wala dala, tobat tobat. Ban, wonten dawuh. Jare wong lanang sing tumindak jenenge Narayana. Alah ya ampun si Yana ta. Wel, lha kok dadi tekan semono si Yana iki ketok iki wong klemak-klemak. Jebul jasus. Wong lagi tepung sedhela iki kok durung iso walah sesunapati duga mana. Lah lajeng nyuwun sewu kok panjenengan kok ya pasrah ngoten mawon obat temban. Ora iso nduwa kekarepane ngati jer nyatane tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci. Bareng aku nyawang Raden Narayana suwening suwe aku duwe rasa tresna marang panjenengane dasare ya. Tepung ing paningal nganti tekan mati jebul ora keplok tangan siji nanging keplok tangan loro. Tegesipun Raden Narayana nggih nglanggati menapa ing dados katresnan panjenengan. Iya, panjenengan mengkono. Aning terus pripun niku nek terus-terus ninggal kaya ngoten niku? Bareng blenduk kok ditinggal. Terus lajeng goleki si Yana niku teng pundi? Mong nek riyen pancen pengendange Mas Mantos ning sana iki lho. Kaerak Yana puno. Kok Yana ngawur ora? Yana bengok ora. Heeh, lah kepiye kok dadi iso kaya ngono? Rama, atus pundi kawontenan kula? Ayo tak kanthi golek Raden Narayana. Ora gelem tanggung jawab. Tak anggap wong lanang ora ana tapi marang lanange si Raden Narayana.